minggu ring ukara akarana karonan mardi siwi sinawung rasmining kidung sinuba sinukarta mereka karta pakartine ngilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming haji Jimating tilam sari sawang purnomo cahyamu wenes kamantian liringmu andam kamarutan sumbogo anuju brono terdep mondorang kumangguka rimang rum binarum sekar merdupo mekrok udupmu wangi ganda mulunging gadung sopo rambatanmu mesmo sak dlerengan tak bundeli ana ing poncoting sunder dadi usadaning wuyung wah wong ayu lumaing bumi kureping langit nono wong wadon ingkang deduga ngrubuhake benteng jiwa plananganing Bratasena ana ing sakjroning samudra kini kejaba amung siramu ya sliramu nduk wong ayu ku menyar mawa Prabowo ing tarlentar wing Nurgandawida sumirat hamba bar tejo moyo saya dangu tansaya cetha saya caketan saya ngalela pranyata punika tejaning semah kula jeng pangeran ingkang pun abdi ngaturaken bekti kula kunjuk jeng pangeran wah yo dina iki aku ora iso canduk lawu suwe ana ing saklenging bengawan Yamuna kene akeh kewajiban sing kudu tak lakoni ana ing daratan ya ing negara Ngamarta. Inggih. Napa panjenengan mentala nilar dumateng ingkang pun abdi? Langkung-langkung panjenengan ugi mentala nilar dumateng ponang jejabang ingkang nembe kula kandhut. Anggenipun ingkang pun abdi ngrebini menika sampun sawetawis dangu pitung candra lawase pramila Raden wonten suka lilaning penggalih panjenengan kersa ngrantu babar lairipun jejabang ingkang nembe kula kandhut menika wah orang ayu kula wonten timbalaning adawuh Raden yen to nitik saka lengkering wadana kedhep lirining netra gajeke pancen ora let suwe meneh anggonku bakal duwe yoga pepatutan utawa ingkang pepatutan marang jeneng sliramu inggih Raden ananging dina niki uga tak jaluk kanthi ikhlas lilanana aku bakal kundur ana ing negara Ngamarta ternyatane aku duwe kewajiban wah memayu hayuning jagat memayu hayuning bawana menawi mekaten napa panjenengan wonten ingkang badhe jan wasiataken saderengipun kapan malih kula lan panjenengan pinanggih yo mergo bayi iki utawa jabang punang
sing tok kandhut kuwi mengku mijile ana ing telenging samudra ya ana ing telenging bengawan kene. Tak jaluk sak wayah-wayah anggonmu bakal golekake dalan marang anakku. Sadurunge anakku manjing ana ing negara Ngamarta gula wentan kanthi becik kanthi apik golekke wong-wong pinter mintuna resi miyang brahmana supaya gula wentah marang anakku. Inggih, menawi mekaten napa ingkang panjenengan dawuhaken saestu badhe kula estokaken Raden. Nyuwun pamit. Sugeng kula ingkang oh Raden. Kahangro sesumbar lindu bumi gonjeng kumalu do guntur ketuk ong lumimbak ilening banyu kang kumambang duh Sang Wisnu Bathara ong katik waja buta pinungah kepel kapandhe kuku dialangake jenggot den cokot rawis kauntir rawisnya Raden Werkudara tekuk sanga liwat kuping jumeneng hangregemeng pindha lintang bima sekti jiwa raga ngula dumung apa agemanira Raden Bratasena ngagem gelung mangkara inggil endhep ngarep dhuwur-dhuwuri pranyata menika pratandhane kawula dalasan Gustine Gusti kudu ngayomi kawulane kawula kudu ngerti kelawan Gustine dununge gelung mangkara inggil cunduk puru sepi sumping pudak setegal kalung naga bondo gelang candra irana gelang gligen sigar binelah manggis sak kembaran ngagem kampuh Polenggang Bintulu Aji ngagem perang kencana ngagem porong kencana ginambar tepak naga ingkang anyokot wentisnya Raden Werkudara dumunung sak lebeting kulit sak jawining daging Bramantya Raden Bratasena mijilaken kuku Pancanaka modot sak pedhang wilah dawane sigra matekaji tuntanggana
Apa to dayane? Aji Tutanggono menawi jumeneng jagat wetan junjat jagat ilen. Menawi jumeneng ing jagat kidul junjat jagat ler. Matek Aji Bandung Bondowoso. Darbe karosan bobot 1000 gunung. Karosane 1000 gajah. Matek Aji Pamungkal bener blabak pengantol-antol. Yen sampun kawatek tindak nyodatan miris dhuwuring gunung jroning gurang. Sigra anjeng hileng rempyak-rempyak kaya barongan ngasepak. Sak jangkah jumangkah lir kadya. Kaya wis prapta ana ing unggianing samudra. Riwus nyomijil saking Tilamsari. Papan endah dununge Dewi Urangayu tatkala ngerbini ngancik wahyaning mangsa kala masku mambanging jejabang tan mantra-mantra kadya sang Bathara Bayu Angit Jawantah Raden Bratasena nilar samudra laya nyucup kening ngambung padharanipun ingkang garwa gondol raos tresna andhawahaken wiji mulya bibit sejati nenggih sang mustikaning bengawan dadya perlambang denya amurwakani sanggit cinarita pawiwahan sabda budaya. Si panunggal paten nono panunggul apa tuh sane panunggul ngunggulisa sama ojo tindak iya bener kandamu
kali sumbar kati wasa Kaki Semar. Kula Gus. Aku ki ning ndi? Jamak lumrahe panjenengan menika nggih patut mawon menawi dereng ngawuni-ngani. Dene teng pundi to panjenengan saweg lenggah? Aku iki kok dianakake sebab apa banjur aku ki karepe sapa to Kaki? Rumangsaku awit ceprol ya. Nggih. Ceprol. Nah. Aku kok langsung teko wujud gedhe ngene iki piye Kaki? Begeg. Ugeg. Sak ndoli tombel. Napa ingkang panjenengan kersakaken dene kok panjenengan dangu dumateng ingkang pun eyang kados mekaten? Rumangsaku ki aku ora ndek kanca Kaki. Urip ana ing telenging Bengawan ngene iki anane mung karo ibu urang ayu. Lah, sak banjure kawula-kawula ana ing sak lebeting Bengawan kuwi do rasan-rasan. Kaya Antasena ki ndek bapak ora to jane kuwi. Lah, iki lho. Sing marake aku dadi tandha tuwuh pitaken sak lebeting manah paribasane Kaki kuwi apa bapakku ki sampean? Sanes. Bapake jenengan menika Mas Ipul. Oh, Ipul. Gagah pideksa godhek wok simbar jojo sing nembe palaran mau nika. Oh. Berarti aku kudu ngaturake bekti marang nganu ayah Ipul. Oh, mboten niku gojekane rencang-rencang, Gus. Gojekane rencang-rencang. Jenengan kok adreng kedah pengin sumerep ting pundi? Sudarma Paduka niku dos pundi to? Aku ki nek cara umpama ora dirasani karo kanca-kanca yoga, aku ki tak kira ngene iki urip ngene iki ora apa-apa kok. Ning aku ki dirasani karo bolo-bolo. Kowe iki anake sapa? Ayo, Antasena iki anake sapa? Wong gek liyane wis do ndek bapak, ya to? Oh, nggih. Monggo aku iki lahir kok langsung kon perang ayo jajal. Niki lho. Jenengan punika nek kersa mundhut kersa ndahar aturipun ingkang pun abdi. Mbok aja ngono to sampean iki mbahku kok abdi. Kula niku sing ngemong jenengan mboten patut nek kula diundang mbah. Kula niku abdine jenengan. Ora, aku tetep Subasita ngarsaning eyang. Pokoke sampean mbahku. Nggih, ngoten mboten napa-napa. Oleh putu panggung nek ngono. Truk. Heeh. Aku wayahe metu rung, Pak. Oh, kosik. Bagong mau ning ndi? Kayane kae gek karo Kang Gareng gek memet golek kutes apa golek apa ning sawah mburi pondok ngono ki. Oh iya. Karang pondok pesantren Pawiwahan Sabda Budaya Subhanul Waton kene iki pancen pinggir kali pinggir. Apa iki jenengane? Amongkismo, kawula Amongkismo ana ing tengah sawah. Mula ora aneh nek punakawan kabeh do nanjakake le do mancing ngono. Ya wis penake, Truk. Inggih, Bapak, inggih. Ngeten, Gus, kula badhe paring matur. Ngarsanipun panjenengan dika, iya Kaki. Kepiye? Sejatose larah-larahipun ingkang Kanjeng Rama menika kundur wonten ing negari Ngamarta. Oh. Dapukane bapakku apa? Lah, jenengan lahir dipun sengkakaken paribasane dereng wancine lahir pun dipeksa kudu lahir nrabas angkara murka nalika semanten jenengan waget kasembadan dados jagoning para dewa Prabu Kintaka ingkang merang Kampu Jenggo nalika semanten saged jenengan kawonaken kepara waget panjenengan kunduraken wonten ing dangkane. Iya. Nek kuwi aku ora ngerti aku lahir kok langsung iso ngantemi bocah aku ora mudeng. Wong gek aku ki ngaji wae urung iso e. Karo Kanjeng Ibu ki dipaksa kudu seblaki terus kon mangkat ngaji. Monggo aku nek ning tingkatan utawa ning kelas kuwi anane ming guyon karo kanca-kanca. Mboten napa-napa. Pawitane wong gayuh ngilmu niku pancen
ngonten niku tenggen kitab pun dijelasaken alala tanalul ilma ila bisitatin. Walah rasa kakean dalil ning kene iki gudange santri, gudange wong pinter ngaji. Nggih. Ingkang wigatos Kanjeng Ibu niku minangka dados budayaning gesang. Lajeng Kanjeng Rama menika ingkang wenang Murbawasipsa, nggih wenang paring sabda. Lah, duk nalika pawiwahan utawi pernikahane Kanjeng Ibu dalasan Kanjeng Rama nalika semanten punika sampun dipun engetaken dumateng para Jawata bilih mangkih niki. Tukulane utawa bayi sing lair pepatutan antaraning ndara kula ing Ngamarta dumateng Bendari putri kula wonten ing kayangan mriki nggih wonten ing telenging dasaring Bengawan mriki niku bakal dadi wong sing pengpengan nek didalanke sing bener. Panggula wentah niku nggih penting. Mula kula niku arep mati arep urip kula kedah ngrantos jenengan ngantos tumangkar dewasa kados mekaten supados anjampangi lairipun miyos mijilipun panjenengan Gus. Alhamdulillah dene panjenengan sampun mijil mongko nggih piyayine tus kaya bapakne gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Mula saklebeting pawiwahan sabda budaya menika pernikahan antaraning bapak ibu menika mboten kok namung mligi tiyang mangkun bale wisma kemawon mboten ananging nggih menika menawi dipun badharaken dene pawiwahan pernikahan utawi tiyang sambut silaning akrami dene sabda menika dawuhe para kiai. Bapak sampean iki kiai Gus. Oh. Aku dene aku ora tau disungkemi karo wong-wong. Maksudnya pripun? Ayo maksudnya biasanya kan nek wong-wong iki cuk do sungkem karo kiai, aku kok ora ana sing nyungkem. Dereng do kenal kali jenengan. Nek jenengan pun dikenal masyarakat, wah. Mriki niki wah opo? Pawiwahan sabda. Berarti sabda menika dawuhe Rama Kiai nggih Kanjeng Rama panjenengan. Dene budaya menika budayaning gesang Kanjeng Ibu ingkang wenang gula wentah jenengan. Maksudnya ngoten niku. Dene teng akhir zaman menika pendidikan nggih to? Ya. Pendidikan sing paling aman, sing paling selamat menika namung wonten ing pondok pesantren. Teng mriku niku dipun gula wentah kanthi teliti, kanthi disiplin. Mila panjenengan disingitake wonten ing telenging Bengawan menika dene panjenengan kersane nampi wewarah saking para sepuh, saking para kina. Lah sak bakdanipun jenengan pun digula wentah, monggo niki jenengan gadah tanggel jawab mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ngono. Nggih Raden. Oh. Kok mboten geteran langsung ada-ada. Aku sik ana sing arep tak takokke kok. Oh, nggih. Kanca-kanca penggender niku wis ngrantos e. Paling mboten langsung suluk apa geteran wonten. Wah, aku sik bapakku ki sapa? Lah sampean kon goleki aku tekan negara Ngamarta, edan po kaki? Kok edan pripun? Lah negara Ngamarta gedene kok ngono mongko aku judul ana ing daratan wae urung tau. Winginane pisan wae malah kepanasan jengireng kae njur aku jegur meneh. Ngeten. Jenengan mlebet wonten ing negari utawi wonten ing Datulaya samanggih. Padosi piyai ingkang asmanipun Raden Bratasena menika sudarma panjenengan. Ngono. Bratasena iki cara awak-awakane kok sapa? Kados kula, Gus. Kados kula. Truk Petruk iki. Inggih. Mosok gagah pideksa godhek wok simbar jojo kados kula. Wah, tenane. Inggih, wis. Ngoten niku jenengan padosi nggih sudarma panjenengan. Iya, aku nyuwun pamit. Ning ya aja ditegakake. Ombyong lakuku nggih, monggo kula dherekaken.
Om ilahing awigna mastu purnama sidam mastu silat mringwang jagat karana sirantandha kawisaning disana sono sinaweng langen wilopaestu maksil stantun lampahing buddha jinantur tutur katulo tela tulat mrelab dieng paradya winirsuta umpama prameng niskara karana diya tumiyeng jaman purwa Wini suda tra ingkang dinawa dawa pinaredi tameng lalata mangya tekapuasaning Gupita tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murweng kata sekebiar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen to linarasaya karaos mulat salira ngrasa wani wering diri rasa ngrumangsa ya ngrumangsani lir jalma ngilo ing kaca jarwe wis sirnaku cahing carita ala becik wis ginelar jroning pakliran yaiku sejatine hamirsani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Daru Mangkartika pinurba kodrating Sang Maha Kuwasa sehari ratri angidri bawana purwateking dusina gilir gumanti tanpa kembut kemahan dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya jawah pating krembiyah dadiya padange kutu-kutu walang atoga burun wana miyang burun toya dadiya branakan tanpa wicalan padang trawangan sinari Sang Hyang Rawi ing ngarsa merbawani jagat raya mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing anggerane wukir abang brengangah lamun kae siyayahan dilat-dilato bumi anenggih negari pundi to ingkang pinurweng carya sawangke ingkang kaeka adi dasa purwa Eko marang sawiji adili nuwih dasa 10 purwa wiwitan. Pramila datan wonten
ingkang ngembari kadidene negari ing Dwarawati. Ya negari ing Dwaraka. Ya negari lintang Mandura. Negari kang panjang kunjung pasir pawukir gemah ripah loh jinawi toto titi tentrem karto raharjo. Basa panjang marang adawa punjung iku luhur pasir ngarepake samudra dene wukir ngungkurake gunung. Basa gemah kathah jalma dagang datan kendhat lur tan ana pedhote sinambi sendana sesindinan mikul karo lukune anggiring raja kayane. Basa ripah kathah jalwa dagang utawi jalma menungsa ingkang agegriya pratandha eca manahe wonten ing negara Dwaraka. Basa loh jinawi loh tumumpang tulus jinai murah kang sarwa tinumbas subur kang sarwa tinandur. Kenging binasaken nalika semanten negari Dwarawati lagi ngancik ing jaman kencana. Dasari negara kang gedhe obore padhang jagate atebih kumarane turta kasusring manca praja. Lah sinten to wau? Ingkang ngasta bawat wusananing adil negari. Lamun dewa hawa wisik pandhita paparap ting mriku hajejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang Narayana, ya Sang Harimurti, ya Sang Sasra Sumpena. Nalendra gung ing aguna datan nendak gunaning jalma luhur datan ngungkul-ungkuli andhap lan asoring sesami ayah Sang Hyang Bathara suman ingkang hangit jawantah ngayomi sangganing titah wonten ing jagat raya. Sipating Nalendra ingkang ngrasuk wusananing Brahmana teges waget dipun jabaraken bilih menika ta Nalendra ingkang atetekan Brahmana lir kadya ulama ingkang ngasta umarok tegese kejawi piyambakipun ngasta wusananing adil negari Dwarawati nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ugi dados ulama ingkang paring pepajar pepadang dumateng sangganing titah wonten ing jagat raya. Kocap wonten ing pasewakan negari Dwarawati kawis tinggal piswanan Rekyana Patih Udawa ingkang pidalem wonten ing Widara Kandhang datan kantun Senopati kondhang kalintang jayaning perang negari Dwaraka Raden Setyaki ya Singa Molang Jaya ya Sang Bima Kunting Senopati kondhang minangka dados benteng bebantenging negari Dwaraka ing jawi sami wandur blabar dumugi pangurakan jejel riyel rapet pipit prasato pandhikul datan Pasala sangyaning para nayaka lan kawula negari Dwaraka. Dadasa kula mangkih kawus tingal rawuhipun kadang werdonipun Sang Buminata ingkang lamun katingal saking sungging lan pasuryanipun inggih Sang Raden Kakrasana inggih Prabu Baladewa. Nalika semanten gapyuk rerangkulan jawat asta lenggah padha dhuwure padha jejege wonten negari Dwarata. Nalika semanten Sang Nata Prabu dereng kersa amedhar pangendikan wijiling pangendikan dawuh-dawuh ingkang dereng kababaring lesan. Lenging driya mangu-mangu
mangungkung ganduhan rimang lir-lino tanpa maning ngawiti ngaji ingsun lawan nyebut asmaning Gusti Allah sifate Allah kang kagungan welas asih ing dalem donya lan akhirat sifate Allah kang kagungan welas asih ing dalem akhirat bloko dumateng panjenenganipun Allah kula nyembah lan ugi nyuwun pawreksa pitulunganipun
saking reridulan godha wonten ing alam donya tetahake margi ingkang lempeng ya tori sideng siniwa Om Maha Prabu Sri Bathara Kresna Pratisteng dampar kencana Asri renggah ning busana kinuntrang-kuntrang Mas Retna Yayah Wang Wisnu Bathara siniwa ing tinju maya Nalendra arum ngandika Nalendra arum ngandika piyangat dirinuwih ana sasmitaning sun jagat wasisaning Ubathara sing dhisik to Kakang Patih Udawa marmane pakenira manira piji mangarsa Kakang Patih Udawa ula-ula nun amit pasang Kalimantabi tinebihna ing idul dumawa ing tawang tuwang keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kunjuk ngabiyantara ngarsanipun junjungan kula pepunden kula Sinuwun Prabu Dwarawati nggih sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya Kakang tak tampa gawe gedhe penggalihe atine adimu ingkang lenggah dampar Sinewaka yen aku ngaturake utawa aku maringake pangestu marang jeneng sira kok ora prayoga prayogane ngene bae prayogakno anggonmu ngadhep ngarsaning panjenengan ingsun Kakang Patih Udawana nggih sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara sowan mangarsa ngarsanipun Sang Dewa Aji sinuwun padha uga sliramu adikku cah bagus cah sentosa gagah pideksa Senopati Dwaraka adikku Setyaki padha kanthi raharja sak praptanira nun awit pasang Kalimantabi tinebihna ing luduri dumawa ing tawang tuwang keparenga kula aturaken sembah sumengking pangabekti kula unjuk ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati Koko Prabu bekti kula unjuk mawantu-wantu ngarsanipun panjenengan dika iya tak tampa dadi bombonge ngatining wong tuwa ora liwat pangestuku kebat tampanana nger si Adi sanget anggen kula dadosaken jimat paripih dayanana ing kasantosan hamawahana gesangipun ingkang pun rayi lan sedaya kawula negari Dwarawati Nonet pasang Kalimantabi tinebihna ing iluduni dumawahing tawang tuwang Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh tedhak wonten ing sidi hinggil Binaturata negari Dwarawati
Amit-amit sak kelangkung kula ngatur ngarsanipun panjenengan Dika dene panjenengan rawuh mboten cecala. Paling mboten panjenengan paring pawartos mawi gagak sakembaran utawi caraka ingkang dipun buta saking negari Mandura Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Ila dalah jagat wasisaning Bathara. Yayi. Yo. Slamet tekaku ana ing negara Dwarawati kene ya mung aku bakal ngaturake basane Nalendra ing Mandura. Kunjuk ngarsanipun Yayi Prabu Dwaraka. Nun inggih dawah sami-sami Kanjeng Koko Prabu. Mugi kaseketaken anggen panjenengan dika lenggah Kabyantara wonten ing Sinuwaka negari menika. Nggih wonten ing Kadang Taruna Paduka. Ya. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Dwarawati kene Kresna. Anamung emanipun kula badhe matur kanthi prasaja bilih. Panjenengan kok mboten paring dawuh menawi badhe rawuh wonten ing negari Dwarawati. Aduh Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang pun rayi tadah wadana kula mboten ngawuni-ngani tuwin mboten nyumurupi dene panjenengan badhe tedhak amberkahi wonten ing Dwaraka menika. Aduh, Yayi. Kowe ora usah sumelang. Anggonmu matur miji marang suwane utawa rawuhe Kadang Werdamu iki. Rengkuwa. Aku sowan ana ing adiku lanang kuwi ora beda. Tanpa beda aku bali ana ing negaraku dhewe. Mula kowe ora semang Durgamasa Ngurunggi, kowe ora semang kakehan nyawisake pasugatan lan unjukan marang kabeh nayaka-nayakaku ana ing bangsal pangrantunan kono. Kaya rumangsane aku kuwi bali ana ing negaraku dhewe. Pahargya sing kok kunjukake ngarsaning sowanku ana ing Siti Hinggil kuwi keluwiyen Yayi, keluwiyen inggih Koko Prabu saestu. Menawi kula kok pirsa utawi kula nyumurupi bilih panjenengan ngatedhakaken lenggah utawi panjenengan matedhak wonten ing negari Dwarawati saestu. Ingkang rayi badhe ngraketaken Rata Kencana ugi nyaosaken Hermawar minangka tandha yekti Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Kanjeng Koko Prabu. Aduh, jimat sesembahan kula. Waduh, waladalah. Wis cukup mbako karo teh. Nek ana rokok ya rokok dunggahke. Kanca-kanca pradanggaku kae. Yayi inggih. Udawa kula wonten timbalan ing dawuh. Kanca-kanca mburi kae diopeni. Inggih. Sendika dawuh kae Kadang utawa nayakane Kadang Werdaku. Inggih. Sendika dawuh. Sampun dipun cawisaken anamung nunggu titi ingkang prayogi panjenengan paring dawuh. Wis saiki wae ora apa-apa. Kanca-kanca wis kecut. Oh nggih, menawi mekaten badhe kula ngoba dumateng sedaya para rencang-rencang wonten ing negari Dwarawati. Ya. Nuwun sewu Dewaji. Kanjeng Koko Prabu panjenengan matedhak wonten ing negari Dwarawati. Lenggah kanthi sekeca mugi kasekecakaken panjenengan dika rawuh lenggah wonten ing negari Dwarawati menika. Ya. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku lan sowanku ana ing negara Dwarawati kene Setyaki. Dewaji, pripun kabare? Sehat Kakang Udawa? Piye kabare? Nggih, kawula ugi paringi wilujeng rahayu nirwiwara durga mendhak kala sira. Ya. Kasekecakaken anggen jenengan dika lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Patih Udawa. Lha niki. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Sampun kininten kula tumambuh sayekti nembe kula wanuh dumateng rawuh paduka wonten ing Siti Hinggil negari Dwarawati. Mbok menawi wonten bab wigatos utaminipun wonten pangendikan ingkang badhe panjenengan dawuh sabdaaken ngarsanipun ingkang pun rayi. Menawi to angsal kawedhar ingkang kathah utawi kawedhar ngarsanipun tiyang kathah sumangga kababarna Kanjeng Koko Prabu. Kula nampi duka lan ugi nampi dawuh mbok menawi kula wonten luput ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu utawi wonten dawuh pangendikan ingkang badhe panjenengan ngendikaaken ngarsanipun ingkang rayi. Ananging menawi wadi tumraping Kadang Sentana lan ugi nayaka negari Dwarawati sumangga Kanjeng Koko Prabu. Kula dherekaken manjing wonten ing sasana. Sasana napa Kanjeng Koko Prabu?
sasana wingking nembe dipun bongkar, nembe dipun rehab lan renovasi. Iya. Wonten ing sasana boga kemawon Kanjeng Koko Prabu. Ngendika catur netra ngarsanipun ingkang rayi. Sumangga menawi wonten dawuh dumateng ngarsanipun ingkang pun rayi. Sumangga Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Kula wonten timbalan ing dawuh. Apa wis kira-kira aku dikeparangke matur ngandharake perkara ingkang wigati dene aku sowan Ngabyantara ana ing negara Dwarawati kene. Nggih Koko Prabu. Ingkang rayi badhe nilengaken karna nganglungaken jangga mastuti dawuh sabda pangendika paduka Kanjeng Koko Prabu. Andra ingkang puspita kasliring samirana amrik sekar gadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Yayi Prabu. Anggonku sowan Ngabyantara ana ing negara Dwarawati iki ana perkara wigati. Dene apa to? Perkara wigati anggone Baladewa karo Raya sowan ana ing negara Dwarawati kene. Dene wis etang kalenggahan kurang luwih 3 candra lawase. Kawula negara Dwarawati nandhang rudatin. Awit akeh kawula sing esuk lara sore tekaning pati. Sore lara esuk kapralaya. Kahanan ingkang kaya ngene iki ndadekake sungkawaning galih Nalendra ana ing negara Mandura. Tak timang-timang tak timbang-timbang anggonku wis ora kurang-kurang nekakake Brahmana Resi lan uga juru-juru Sumbaga maluyakake kahanan negara Dwarawati kabeh. Wong sing rasuk kapitadosan apa wae tak rawuhke, kapitayan apa wae tak rawuhke nganti tekan dukun-dukun sing kondang kawentar ana ing negara Dwara utawi ana ing negara Mandura kabeh. Tak kepareng marak seba ana ing Siti Hinggil, tak jak rembugan perkara sing aneh-aneh iki, Yayi. Ananging kabeh ingkang tak tindakake minangka dadi pepayung negara Dwarawati gagar wigar tanantuk karya. Aku isin ning ngarsaning kawulaku dhewe Mandura, aku ra iso ngenehi pepajar tumraping kawulaku, Yayi. Dina iki suka lelaning penggalih ana salah suwijining resi kasepuhan ana ing negara Mandura ngandhakake matur ngarsaning Kanjeng Koko Prabu ya yen to sing iso ngusadani nyeranani
pageblug sing tumanduk ana ing negara Mandura ora ana liya kejaba Yayi Prabu Dwarawati. Kanthi linambaran pusaka Kyai Jamus utawa pusaka Kyai Sekar Cangkok Wijaya Mulya ya kembang Wijaya Kusuma. Yayi iso maluyakake wong sing nandhang rudatin, wong sing nandhang prihatin. Kanthi Sekar Cangkok Wijaya Mulya Yayi iso nyeranani wong lara, iso dadi mari kabeh saka panguwasaning Gusti. Lantaran Yayi suka lilaning penggalih aku bakal nyuwun ngampil wujuding pusaka kuwi. Aduh, Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang pun rayi tadah padana dene. Lah kok mboten wonten caraka saking negari Dwarawati ingkang paring pawartos dumateng ingkang pun rayi dene. Negari Mandura inggih bumi wutah geteh kula. Bumi kelahiran kula kok nandhang rudatin ingkang kados menika. Mekaten ya Allah. Aduh. Kono bahasa ya Allah bareng. Ora ngerti winginane Ratu Dwarawati ki ya bar melu ngaji. Oh iya. Ono bahasa ya Allah bareng. Ora apa-apa wayangan wis ning jaman milenial ngono to. Inggih. Kae ana sing muni ya Allah, urung ngono rokoke ya Allah ngono kae. Oh. Ayo kadang linting-linting sik ya Kakang. Iya wis gampang. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu, menawi keparenga kula medhar pangendikan utawi medhar atur ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu dene napa inggih Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika waget maluyakake dene menawi kathah tiyang sami nyebataken lan ugi sami ngundhangaken ingkang rayi menika minangka dados titising Sang Hyang Bathara Suman inggih Wisnu. Ananging sedaya menika namung kandhek wonten ing lisan dene. Menawi panjenengan nyumurupi ingkang rayi menika inggih sami mawon tiyang lumrah, sami mawon tiyang ingkang gesang wonten sak ngandhaping pepadaning pangayomaning Gusti pramila ampun dipun sangga inggil banget mangkih mundhak kula menika jumawa Koko Prabu. Ora. Dina iki aku pasrah bongkoan marang adiku lanang. Yen to sliramu kok ora paring waluya negara Mandura, walah dalah dina iki akeh wong sing bakal nandhang rudatin lan uga akeh wong wedok sing dadi randha, akeh wong lanang sing dadi duda, akeh bocah sing kilangan wong tuane merga aku dhewe ora iso nambak rengkaning yuda, nambak rengkaning praja. Ngono Yayi Prabu. Mesat mingis kurdanira Sena putra sesumbar manenggeri geter ing angkasa gumuntur swara lir gelap sasra karo sane pindha dwipangga mangamuk miris sang Narpati Kresna Sena putra tuhu sekti wow to dereng ngantos paripurna dawuhipun Sang Nata Agung Mandura ngarsanipun ingkang pun rayi nggih makuthaning negari Dwarawati kedadak wonten satriya gliyah-gliyah ronggah-ronggah andhedapyah sowan wonten ing sidi inggil negari Dwarawati katinon mboten kagungan tata krama mboten uluk salam ngarsanipun sedaya para nayaka teka mancal datulaya ndadosaken kagiat kang samya wuninga.
pati jagat kari among mbak lumimba ombahing samudra ae ono ae ono bali lumut ambrenggeng awito dedenjeng-denjengan oh Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggenipun kula nampi dawuh panjenengan dika Kanjeng Koko Prabu lah kok gedadak anak kula Atmaja kula Antasena sowan mongko tanpa tinimbalan. Nggih menika lare ingkang nembe telung candra niki kepanggih marang para kawula negari Dwarawati, negari Ngamarta jebul adi kula ing Jodipati menika tasih kagungan wiji wonten ing telenging Bengawan. Nah niki pramila mbok menawi kula candhet pangendikan panjenengan agunging pangapunten Kanjeng Koko Prabu. Yo Yayi, ora dadi apa dene sowanku ana ing negara Dwarawati kuwi suwe paling ora ya 5 dina. Ngasih tekan rampung acara. Oh, mekaten. Nggih. Kok jenengan basa ora apa-apa kala-kala wong sampean ki Nalindra. Oh, mekaten. Nggih, nggih, nggih. Mula didhisikke dhisik, nadyan iki taruna, nadyan iki anak lanang ora apa-apa jernyatane Antasena karo Yaraya sowan tanpa tinimbalan. Mbok menawa ana bab ingkang luwih wigati bakal den kunjuk atur ngarsaning adiku lanang ing Dwarawati. Yayi. Nggih. Menawi mekaten kula badhe ndangu dumateng anak kula Antasena. Yo, ora. Nggih bocah bagus. Sakwise lenggah mabukuh susul astawa ana ing negara Dwarawati. Ya sing gedhe pangapuramu aku bakal ngelikki marang jeneng sliramu. Kowe mlebu Datulaya tanpa unggah-ungguh, mongko kowe nyempalake gerbang keprajan negara Dwarawati ning ora dadi apa. Lagak-lagane pancen kaya bapakmu. Ger cah bagus padha kanthi raharja sak praptanira. Antasena. Pangestu menuwu Pakde. Sadurunge aku matur ngabiyantara ngarsaning jenengan dika aku sing gedhe pangapuramu. Aku ki ra weruh nek kono kuwi gek ana acara ngombyong rawuhe Womandura. Aku ora ngerti nyigarake apa mau ning ngarepan kae. Ora apa-apa Antasena. Ora dadi apa. Padha kanthi raharja sak praptanira. Anakku lanang cah sentosa. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak prapta lan sowanku ana ing negara Dwarawati kene. Wa Dwarawati ya wa Sri Bathara Kresna. Antasena. Ya Pakde Mandura. Padha kanthi raharja sak praptanira. Ya. Slamet sowanku saka Karangkadempel ana ing negara Dwarawati kene. Nak Mas, katuran karaharjan rawuhipun jenengan dika. Anak kula, Nak Mas Raden Antasena. Kaya ora kurang prayoga prapta lan sowanku ana ing negara kene. Kasengkejaken anggen jenengan dika lenggah. Kaya ora kurang kepenak ngono lho, Paman Setyaki. Nggih. Nak Mas, niki urusan probeo kula lho niki. Jenengan tetep nggantosi niku kayu jati lho nika. Ya Rasul Sumelang. Rasa Sumelang wis engko tak ijoli. Nggih. Katuran karaharjan rawuhipun jenengan dika. Matedhak wonten ing negari Dwaraka. Ya, kaya ora kurang penak prapta lan suwaku Paman Patih Udawa. Nggih.
Anak lanang Antasena. Ya, Pakde. Ana wigati apa dene sliramu swantan putinimbalan ana ing negara Ndhuwarawati? Matedhak tetunggalan manunggal ana ing Siti Hinggil kene. Pakde aku arep ora suwe-suwe le matur ning kene mergo iki bar iki ketoke arep ana tanggapan campur sari to ning negara Ndhuwarawati. Iya. Mula ora prayoga yen aku kesuwen sowan ana ing negara Ndhuwarawati ingkang wigati ngene. 3 sasi kepungkur kuwi aku pancen diboyong karo Kaki Nayantaka ya Mbah Semar ana ing Karangkadempel ning parandene ngasih dina iki aku urung iso ngerti wujud pewayanganing bapakku kuwi kaya ngopo. Umpama bapakku gagah ronggah-ronggah kuwi wae ming critane saka Kaki Semar, Petruk, Gareng lan Bagong. Mula dina iki aku bakal matur ngarsaning panjenengan dika. Kira-kira kaya ngopo to wajah lan pasuryane aku ki wis iso manunggal ana ing Karangkadempel dikenalke karo kawula-kawula negara Ngamarta. Wis dikenalke marang negara Mandura nggon Siwa Mandura. Ya. Wis dikenalke ana ing negara Ndhuwarawati. Mula ora aneh yen saiki kuwi keluarga yang saya kenal. Kowe lah dalah Antasena ki malah slomengan nek matur. Ora apa-apa pancen bocah dugal kewarisan Kresna. Nggih, Koko Prabu. Mula dina iki tuwuh tandha pitaken sakjroning ati. Antasena kuwi kepengin ngerti ning ndi to bapakku. Winginane anggara kasih aku sowan ana ing negara Ngamarta, Sempyang, Gotang ora ana wong. Anane ming jarine lemuni Patih. Sapa ke jenengane? Patih Handakawana. Wah iya kae. Aku tekan kono ki ora dikenal, Pakde. Wo. Ora ana sing kenal marang jeneng. Ora ana sing kenal karo aku. Mbah Semar ku ming guyang-guyu ngekek-ngekek jarine Antasena ki wong kondang kalintang kok ning nggon negarane ning omahe dhewe kok ora ana sing kenal. Lah iki lho. Mula dina iki aku bakal matur ngarsaning Pakdeku Ndhuwarawati yen to pancen sliramu iso nuduhake ning ndi to dununge pepunden-pepundenku para Pandhawa, Pakdeku, Paklekku lan uga Rama Kyai Indradipati. Aku ki ming dinehi liwat apa ke jenenge tedhak sungging utawa pas foto bareng antarane napa teng negari Ngamarta menika sampun wonten fotografer. Wis ana. Kanca-kanca karawitan niku napa sing kagungan fotografer? Iya. Wis kowe iku rasah banyol to Paman, ora lucu. Oh, nggih. Ah jenengan niku sing miwiti kok sing bibiti lucu ki jenengan kok. Mosok jaman wayang kok enten tedhak sungging barang. Wayang nek wayang judule Antasena ki gayeng pokoke. Iki urung kok nek karo punakawan kurang ajar ya. Wis. Punakawan wonten pundi? Punakawan ki ora tak jak mlebu ndak mbeborosi. Oh, nggih. Wis kadida ngrantu ana ing bangsal apa ki jenengane ngarepan kono kuwi bangsal Sri Manganti. Oh iya, bangsal Sri Manganti karo bangsal kuwi sing geceguran ki apa? Oh nika bangsal Palemahan. Oh iya ning kono kuwi punakawan bro gegojekan ning kono kuwi. Waduh. Wah mulakno ngentek-entekke jadah goreng karo jenangku. Ayo sing gedhe pangapuramu wong jenenge wong desa kaya aku suwantene wis tak entek-entekke. Inggih mboten dados menapa nika namung gegojekan lan banyolan. Oh, iki malah kanca panjak iki lho, kanca panjak Semar iki ning mburiku. Sinten? Wih, Naya Bagas. Oh, Naya Bagas. Ling ngunekke sugih wae urung kok lemuni ngentek-entekke. Oh. Inggih. Mangke bakda niki badhe dipun penggalihaken dumateng sedaya kadang panawung krida negari Dwaraka. Ya, ora kok Pakde aku ming gojek kok Pakde. Nek umpama ora ana ora apa-apa ning nek ana ya lek ndang ditokke saiki. Oh nggih. Jenengan niku nek ngendika ngoten niku kok kula dadi kelingan ingkang Rama. Sapa? Ayo ramane jenengan Rama Ndradipati niku nek sowan mriki utawi rawuh mriki niki nggih gojek kados jenengan. Ah karang aku anake kok. Nggih. Ngono lho Paman. Iki. Pakde, iya. Mula sing gedhe pangapuramu aku kakehan gojek ana ing Siti Hinggil kene. Ora dadi apa kuwi kena ge kembange ngurip. Kembange ngurip bebanyolan bareng-bareng ben tambah rukun, ben tambah akur,
mat sinamatan daya dinayan ngono Antasena. Inggih. Kudu kowe Setyaki. Nggih, maksude kula suliye bendara kula Antasena. Iya Pakde, iya. Mula dina iki aku njaluk katerangan ingkang gumanti. Ning ndi bapakku umpama bapakku kuwi munggah ana ing antariksa utawa ana ing dirgantara bakal tak oyak, tak labohi mergo aku kuwi kasinungan kadigdayan linangkung. Nek mingkon mabur wae tak kira aku isih iso. Umpama bapakku kuwi ana ing sajron bumi, ambles ana ing sajroning bantala aku ya iso. Umpama bapakku kok kondur ana ing Tilam Sari kamar kaputren Kanjeng Ibu Urangayu aku bakal bali sungsul jegur ana ing samudra. Ning dina iki aku urung oleh katerangan rumangsaku wong-wong negara Ngamarta kuwi sakliyane bendaraku Pandhawa, Pakde, Paklik karo bapakku lho. Iya. Bodho-bodho kabeh. Lho, kok iso? Ah tak takoni bapakku ning ndi, Pakdeku ning ndi wedo ora iso paring pangsulan. Mula dina iki aku kudu ngerti merga sampeyan kuwi minangka dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu ngejawantah nyalira ngarsaning Siwa ing Siwa ing Dwarawati. Ya Antasena. Siramen mawi tirtaning kesabaran anggonmu matur kuwi ora sah kesusun. Ora sah rekat-rekat kaya mengkono. Ya. Dina iki bakal tak kandhakake dene ana ing negara Dwarawati iki uga nandhang pepeteng nandhang reruwet. Mula kanthi netra permana jati mergo kowe kuwi ya wong pinter wong lantip panggraetanmu. Ya Pakde. Aku bakal takon marang jeneng sliramu. Apa kira-kira kowe ngerti apa sing tak rasake wakmu ing Dwaraka iki? Perasaan, rasa rumangsa, pangrasa. Ora aku ora ngerti apa-apa. Antasena? Ya Pakde. Sawangen katinetra batinmu. Kira-kira ana apa ing sajroning Datulaya kene? Mengko yen sliramu, ya ta? Ya. Yen sliramu wis iso mbukak nangkep tabir-tabir ana ing negara Dwarawati bakal tak dunungke ning ndi bapakmu kuwi nembe lenggah. Ngono. Yen to tak sawang-sawang saka paningal batin. Tak sawang-sawang saka guna makrifat kasantosanku. Jenengan niku dadak ngendika mawi bahasa makrifat barang. Ya maksude kanthi netra permana jatiku. Ning kene iki ana dayoh. Wo. Dayohe pira? Ayo loro. Ana dayoh sing gawe reruwet. Pepeteng, ngono to Pakde? Iya. Aku rasah ngomong ning kowe terusno wae sing dadi aturmu ya. Sing dikersakake Pakde lak ngene. Ning negara Dwarawati iki ana dayoh sing ribeti. Umpamane pancen dayoh kuwi gawe ribet. Ning aku bakal njaluk kejujurane Pakde kanthi walaka kowe kudu ngendika. Piye? Yen dayoh kuwi wis iso tak badarake, yen dayoh utawi pepeteng utawi rerebet wis tak andharake apa kowe saguh ndunungke ning ndi bapakku lenggah. Iya Antasena. Kapan to aku ngapusi akeh lakone kanca-kanca yoga iki ngerti kabeh nek lakone Pakde Dwarawati kecis iki bajekan. Ya Antasena ning dina iki aku matur utawa ngendika kanthi prasaja yen to sliramu iso madhangake negara Dwarawati jeneng ingsun bakal paring palilah paring pangertosan pawartos marang jeneng sliramu ning ndi bapakmu. Ya ning sing gedhe pangapuramu Pakde, umpama dayoh kuwi tak kondurake kepiye ora apa-apa. Umpama dayoh kuwi tak rasani barang kepiye ora apa-apa. Mergo nek tak tingali saka netra permana jati lan batin kebatinanku, iki dayoh sing marake dadi ribet negara Dwarawati. Iblis laknat. Nata Dwarawati, Yayi Sri Prabu Bathara Kresna. Inggih, kula wonten timbalane ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Aku ki wong tuwa. Aku ki wong tuwa ora semantok rasani. Yen pancen kowe ora gelem ngulungake wujute pusaka Cangkok Wijaya Mulya ora apa-apa.
ning ora semang dadak kowe nyelomot kupinge Nata Mandura Prabu Baladewa. Eling, aku ki kadang werdamu. Kowe bakal nampa walating Jawata yen kowe nungkak krama marang kakangmu iki. Wis, dina iki ora ana labet sedulur antaraning Mandura karo Dwarawati. Nyuwun pamit. Kresna sinayeng mangklungaken tiwi krama kapisanan ong aning prang brata yudha kok kayane Pak De Mandura kok langsung kaget ngono. Ya wong kowe ket mau ngrasani marang panjenengane. Aning kabeh sing bibiti perkara iki lak Pak De. Ya. Ning pancen gathuk cocok mathuk apa kang dadi paningal batinmu Antasena. Lire kepiye Pak De paring dawuh kaya mengkono. Mergo aku kok kaya rada cubriya. Rawuhe Kanjeng Koko Prabu kuwi biasane ora kaya ngono kae. Mula sing gedhe pangapuramu dina iki aku urung iso ngandharake ning ndi bapakmu dumunung ning ndi bapakmu lenggah iki Pak De Udawa kula wonten timbalaning adhawuh Paman Setyaki nggih kula wonten timbalan iki lho Pak De ku ngene iki senengane ngene iki piye saikine nek aku wis iso nglarak ngundurake marang Pak De Mandura saiki gentenan sampeyan sing tak larak njaba ora Antasena aja kaya mengkono tegese ngene yen kowe iso ngrampungi karya tegese aja mung kok ngono kuwi tok. Maksude piye mbok sampean ki nek ngendika tata rakiting basa ki diatur kanthi pertela. Tegese ngene Antasena. Iki perkarane urung rampung. Kae sing ngaku Kanjeng Koko Prabu Mandura kae nggawa wadyabala pasrah bongkokan marang jeneng kowe. Pasrah bongkokan marang jeneng kowe sing wani nyelomot penggalihe Nata Mandura. Kae asline iki Pak De Mandura tenan apa kudu aku ora ngerti. Wah, iki aku oleh ngatek aji meneh. Oleh. Ing Antasena matedhakaken kanugrahan ana ing negara Dwaraka. Nek tak rasa-rasake kok kae aku rada cubriya. Weh, gathuk kang dadi aturmu. Kowe lah dalah. Iki wong loro kok do ngomong karepe dhewe. Iya. Iki bahasa langit tak dira iso melu canduk lawu perkarane wong loro kuwi. Ya wis, engko ade takon. Nggih. Prayogine mekaten mawon. Yen pancen kaya mengkono pasrah bongkokan sisandene dirampungi Antasena. Nyuwun pamit Pak De.
timbalaning adawuh Dewaji. Kanjeng Koko Prabu. Ngopo kok kowe teko marak sebo? Adep arep ngarsaning kadang werdamu ya aku Nalindra ing Dwarawati. Nuwun sewu. Kula menika badhe mundhut pirsa ngarsanipun panjenengan dika. Bakal kepingin ngerti pawartos utawa kabar kepiye, utawa bakal njaluk ngilmu guna kasantikan apa? Dene kowe kok teko matur kaya mengkono, ora kaya adat sabene Setyaki. Inggih. Kula niku gumun. Gumun sebab apa? Lah kok jenengan menika saged rembak pirembagan ngarsaning ingkang pun putra, inggih. Ngarsanipun anak kula ing Randu Gumbala. Kanthi permana jati lan ugi ngendikan mawi namung cekap ngliring netra kemawon tegese panjenengan menika antuke rembagan batin kalih batin mbok kula niku diwarai kowe ladalah jagat wase saning Bathara kowe penasaran to Setyaki nggih kula niku selamine gesang dados Senopati dereng nate ngertos ngilmu-ngilmu guna kasantikan dereng kantos kula sumerep dumateng wujuding ngilmu-ngilmu kebatinan pramila kula nyuwun dumateng panjenengan supados panjenengan kersa paring dawuh syukur bagi panjenengan paring sekedhik wawasan ngarsanipun ingkang pun abdi Setyaki wonten timbalaning dawuh abot kowe kudu nglakoni nglampahi napa kowe kudu nglakoni pati geni poso ngrawat poso muteh lan sak panunggalane saguh niku pun dados daharane kula ben dinten ngrawat niku kula sampun mataun-taun muteh kula nggih nate pati geni menika kula nggih asring nglampahi ning parandene sedaya ingkang kula tindakaken gagar wigar tanantuk karya dereng nante kula saged nyumpena napa malih saged ngraosaken kagungan paningal batin kados menika. Kowe mbok rasah meri karo wong liya to Setyaki. Kowe kuwi dadi senopati ya akeh sing meri lho marang kalungguhanmu. Napa inggih? Akeh nayaka kuwi sing do rasan-rasan kapan to iki senopati Dwarawati diganti, aku saguh dadi badal wakile. Waduh. Nek pancen kowe kepengin paningal sewu, kowe madeg dadi senopati plus ngerangkep jabatan dadi resi. Inggih. Menika ingkang kula ajab Kanjeng Koko Prabu. Ya. Poso muteh saguh, sagah. Pati geni saguh, sagah. Ngrawat saguh, sagah. Sing pungkasan iki tak kira ora kabeh wong iso nglakoni. Napa niku Kanjeng Koko Prabu? Kowe ora oleh gepok singgol karo wong wedok ngluwihi 40 dina tegese kowe ora oleh kumpul karo bojomu 40 dina walah dalah wah iki sing berat pati geni oke ya toh kowe arep nglakoni apa oke nggih aning kok niki sing paling berat Yayi Mas waduh nggih pun mboten usah kemawon nah toh aning nuwun sewu panjenengan kok nggih gepok senggol kalih Kang Mbok Rukmini nggih Sang Ratu Dwarawati kuwi lak saiki nek biyen ora jaman aku nglakoni kok ngono kuwi aku mlebu ana ing pondok pesantren aku nglakoni poso aku ngrawat mongko aku ya mituhu dawuhe guru mituhu dawuhe para yai para masaih para gus-gus ana ing pondok pesantren oh dados nek menawi kula menika saged ling nglampahi posone saged ling nglampahi guna prihatosipun ananging sing paling pungkasan iki sing paling kula awrat. Ha iya. Wong ning jero pondok pesantren kuwi aja kok ngasih gepok singgol karo wong wadon. Umpama iki jalmaning kakung. Arep nyumurupi wujuding wanodya wae angele ra jamak-jamak ngono lho Setyaki. Oh. Ora ngandel takon kanca-kanca ana ing Subanul Waton kene. Oh, kok Subanul Waton mriki Dwarawati? Iya. Ana ing Padepokan Pondok Pesantren Buri Negara Dwarawati iki lho. Nggih. Ketemu karo wong lanang umpama kuwi tinemu wedok wae ora iso samono uga wong wedok ora iso utawa wong lanang ora iso gepok singgol ketemu karo wujuding kakung waduh mboten siyos nek ngaten kula mboten duwe ilmu ora apa-apa kowe iki senopati anane mung gelut nganggo okol ning paningal batinmu ketul Setyaki alah inggih mbok men
ora duwe guna kasantikan, ora duwe ilmu, ora apa-apa. Wah, ning ya kowe engko Ming pripun pun boten sios. Wonten mawon, monggo nek ajeng badhe ngiwiyaraken campur sari wonten ing sak jawining negari Dwarawati. Iya. Kakang Patih Udawa, kula wonten timbalaning dawuh Kanjeng Mas Yayi Mas Deweji. Kaya wis ora ana dawuh meneh. Setyaki. Inggih, kula wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu. Kae anak kula nang Antasena aja ditegelake dombyong marang para nayaka prajurit Sentana negari Dwarawati. Mbok menawa engko kacipunan anggone ngadepi marang Koko Prabu Mandura kae. Inggih. Menapa ingkang sampun panjenengan dawuhaken tartentu badhe kula astakaken. Tenan kowe ora gelem mondok Setyaki. Sanes wekdal mawon kula tak kagungan anak, mangke nek kula wis duwe anak kula gek tak pondokke kowe lah dalah. Ya. Ning kula lak nggih mangke nek pun ngaos anak kula pun tak pondokke mriki lak nggih kula saged angsal swarga to. Piye? Lah kok penak men? Wong wajib nglakoni wajib. Sing jenengane salat wae ora iso dibadalake kok ngaji. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Ora iso disulihake. Ya nek kowe kepengin slamet ya ngaji dhewe. Waduh. Aning pripun kula wis tuwek ngenten. Ora ana batasan umur. Ning ngene Setyaki, yen pancen kowe kepengin mondok, kepengin ngaji ilmu agama kuwi ya umpama kowe ora iso mondok ora apa-apa, ya to? Inggih. Merga ana pangendikan ya kuwi idza matabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin. Inggih. Umpama anak Adam utawa titah kuwi kok mati, pedhot kabeh amal-amal kesaenane, amal-amal eleke kabeh pedhot ming kejaba telu. Waduh niki ceramah riyin sekedap mboten napa-napa kula mirengaken Dewaji. Ora semang engko wae. Waduh. Wis to jenengan pun. Ya wis, tak teruske meneh. Siji sedekatin jariyatin, kowe cok sedekah ora? Wah inggih kadang kala. Nek pas ndek dhuwit 100.000 sing tak sedekahke 10.000 ya lumayan bagus. Tak lebokke ning ndi wonten ing papan panembah lan ugi wonten ing anak yatim. Cocok bagus. Kowe wis slamet. Yo kadang ya cuk ning Bandungan, cuk ning Pasar Kembang barang hus. Sembrono. Sak banjure ya kuwi wah wis ora semang. Engko wae Setyaki. Ya nggih. Kakang Patih Udawa, Kula wonten timbalaning dawuh. Niki jenengan mboten sios kula bayar. Loh, aku kuwi sing bayar marang jeneng sliramu lho Setyaki. anggih ning niki tausiah mboten diterusake, mau idho hasanah mboten diterusake. Ya wis, sing pungkasan wae tak andharake ya to. Sedekatin jariyatin sing aku ki nek ora buka kitab lali. Pokoke intine ya karo siji sedekah ya to. Nggih. Ingkang angka loro ya kuwi anak soleh, solehah sing iso mikul dhuwur mendem jero marang jeneng sliramu cocok. Nek kowe pancen arep mondokke anakmu ana ing pesantren Subhanul Waton kene. Inggih. Kula pun slamet. Oh, nggih alhamdulillah. Ingkang pungkasan ya kuwi ilmu sing manfaat. Lah kowe ndek ilmu apa ora? Babar pisan. Kula niku kok ngilmu. Kula niku isane ming ngecu sinuwun. Walah ya wis. Ya paling ora kowe iso slamet mergo kowe akeh ngluntakake brana picis bulu bektimu marang wong-wong fakir miskin. Marang wong-wong sing dololo, bocah-bocah yatim piatu. Utamane kowe gelem ngesokake sedekah jariah ana ing papan panembah kaya dene masjid musala lan sak panunggalane. Nggih. Ingkang angka loro sing kowe iso nglakoni mbok menawa kowe sesuk ndek anak dititipke ana ing pondok pesantren. Ngono ya Setyaki. Nggih. Napa ingkang sampun panjenengan dawuhaken tartentu badhe kula estakaken. Nah, ya wis ngono wae. Inggih. Kakang Patih Udawa kaya wis ora ana dawuh meneh. Bubarno kang padha sebo jeneng ingsun kundur kedaton. Lho nggih Dewaji. Purna gatining pananggilan. Sawetawis kundur kedaton jelek saking dampar kencana kinapit binayangkari sedaya para nayaka-nayaka negari Dwarawati lamun katinun saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata kaya tansah sesanti kamulyanira